Romolan ibu menawi kedah nangis boten napa-napa. Awit ridallahu ridol walidin wa suhtullahu suhtul walidin. Assalamualaikum Romo ibu. Waalaikumsalam Ger. Mekaten kados pundi engkang putra kekali etbak dumateng Kanjeng Rasul, jalaran Kanjeng Rasul nate dawuh ridallahu ridol walidin wa suhtullahu suhtul walidin. Nger putraku cah bagus lan wong ayu kaya kadodok rasane atine ibu yo nger. Gusti paring winih, Gusti paring berkah kanggo sliramu yo nger. Rombolan ibu ora bisa paring opo-opo kanggo sliramu. Ana mung ngasong panjurung donga. Rasane kaya ora pilo. Lagi kaya wingi sliramu tak gegutang yo nger. Lagi kaya wingi sliramu tak gegendong yo nger putraku. Saiki arep uwal saking pamurbaning Rama lan ibu. Hanange ngertenono yo nger. Dumawaing kodrat datan kena pinenggak. Jejering titah ana mung saged anglampahi ingkang dados tekdiripun Gusti ingkang hakarya jagat. Handodo kang tumiba anglampahi kang tinampi. Haah. Wis ngertenono yo nger. Bungae wong tuamu ora kaya bungae dina iki. Alah malah kaya Teletubbies. Yono sing nangis, yono sing seneng, Pak Bu nggih. Nangis yo ora apa-apa. Jalaran dawuhe para kiai punika mungkin dawuhipun Rama Kiai Amron Rosadi punika doa ul walid lil walad ka doaun nabi li umatihi. Dongane wong tuwa loro lir kadya pindho dongane nabi marang umati. Tumetes deres waspone Rama lan ibu yo nger. Lir kadya pindho mutiara rinonse putraku. Sampun hanambi iki dipangestu saking Rama lan ibu. Enggal kepareng Sat Mojori sang temanten kekalih marak ngabiyantara gegandengan asta sumungkem jungkung mring pangkuning ibu. Mardiyatun sembah sumungkem kula dumateng panjenengan Rama ibu. Sedaya mboten ancasipun mboten bid'ah mboten. Ananging puji pangestu tiyang asepuh senajan to landheping gaman pitung penyukur bebak sani. Pangkat derajatmu ora ana sing madani paribasane. Nanging aja sepisan-pisan wani maring wong tuamu yo nger. Nger. Tambah nono pangestuku maring sliramu yo nger. Muga-muga sing tak jaluk sliramu sing padha rukun yo nger. Aduh ana tukar padu putraku. Ibumu mungkur iso nyangoni donga marang sliramu yo nger. Ibu eling marang bapakmu. Muga-muga sliramu tansah bisa tinulat paling sapadha-padha yo nger.
Alhamdulillahirabbil alamin putraku. Kekudangan wis dadi nyata. Saiki kono-kono sing padha rukun mugi Gusti paring berkah maring sliramu yo, Nger. Heeh, putraku. Bungae wong tuwa ora lila yen anakmu nandang kasusahan, yo, Nger. Ah. Punipa Ibu Mardiyatun maos donga nggih Pak Bu nggih. Nggih. Diwaosake Fatihah, diwaosake selawat. Ya diwaos sing apik-apik. Intine sing jelas mboten diwaosake selendang biru, mboten nggih. Sampun. Wah mandi, Mas. Dungane wong tuwa ora ana sing mandi kecuali dungane wong tuwamu, Mas. Aja wani-wani karo wong tuwa loro. Luweh-luweh karo ibumu ya, Mbak. Sang mojuri sang temanten kekalih sampun hanambi dipangestu saking Rama lan ibu. Pramila putra kekalih sang Abagus Kapi Alangsah. Miwah Nimas Ayu Nurin Naji. Gegandengan asto renggang gula kumupir pulut wangsul malih ing kedaton lir kadya pindha raja lan ratu sahari. Pramila jengkar saking sasana palenggahan Bapak Ibu untuk berdiri sejenak. Monggo Bapak Ibu, Bapak Mas Duki dan Ibu berdiri di sebelah kanan dan kiri. Monggo Mas di atas dewe Mas, monggo. Kawawaseka putra kekalih sampun inambi idi pangestu pandonga saking Rama lan ibu luweh mandi malih ing mangke badhe dipun tambahi donga pangestu saking panjenenganipun Rama Kiai Haji Badarut Tamam. Hanjang kepaken jumbuhaken waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Hananging sakedha malih kersane foto langkung rumiyin Bapak nggih. Rama lan ibu hangapit ingkang putra minangka jejering pangestu. Jembol Mas, saiki ndek mau wis nangis-nangis saiki ya nang gampang guyune he-e. Jempol tangan saja ndak usah jempol kaki nggih. Nggih, jempol tangan cukup. Sekarang menyatu nggih. Kami persilahkan untuk Ibu Mardiyatun dan juga Bapak untuk menyatu di barisan foto keprabon khusus kedua keluarga. Dengan harapan kedua keluarga dari Magelang dan juga Pati dapat membangun kedua keluarga menjadi satu rukun. Orang ana sing diudur-udurno podo rukune kabeh kanggo anake. Setuju Bapak Ibu nggih? Anjih, sing semangat to Pak Bu nggih. Sampun. Sagung para tamu minarak malih. Sagung para tamu kakume wa putri. Kawawas cekap hanuninji foto keprabon. Enggal kepareng laksitaning adicara candhaipun hanuninji paparipun waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Milo konjuk dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Badarut Tamam. Guswawi kula dhirakaken sumangga.